Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora ana pangeran kajaba Gusti Allah, lan Muhammad iku utusaning Allah. Ayo padha eling lan waspada. Sabdan pangandikanipun pangeran dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sejatining ora ana apa-apa awit masih awang urung ana sawiji-wiji kang ana dihin iku ingsun. Ora ana pangeran angin ingsun sejatining kang urip luwih suci, anartani warna aran lan pakartine ingsun, yaiku zat, sifat, asma lan af'al ingsun, lan padha mangertenono ing sabener-bener manungsa iku kanyataning pangeran, lan pangeran iku mung sawiji satuhune. Ingsun pangeran sejati lan kawasa anitahake sawiji-wiji, dadi padha sanalika saha karsa lan pepestene ingsun. Ing kono kanyatahane gumularing karsa lan pakartine ingsun. Ayo padha eling-eling sabdan pangandikan pangeran dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satuhune ingsun pangeran sejati lan kawasa anitahake sawiji-wiji, dadi padha sanalika karsa lan pepestene ingsun. Ing kono kanyatahane melaring karsa lan pakartine ingsun, kang dadi pepandha kang sepisan ingsun ana ing dalem alam awang kang tanpa kawitan
tanpa kasan iku alam ingsun kang sisih piningit kaping pindho ingsun anganake cahya minangka manuk ingsun dumunung ing dalem alam pasenedan ingsun lan kaping telu ingsun anganake wewayangan minangka panusmo lan dadi rasane ingsun dumunung ana ing alam pambaring wiji kaping papat ingsun anganake sukma minangka dadi pratandha kauripaning ingsun dumunung ana alam gedhe kaping 5 ingsun ngenengake angen-angen kang uga dadi warna ingsun ana ing dalem alam kang lagi kaumpamake wae kaping 6 ingsun anganake budi kang minangka kanyatahan pencaring angen-angen kang dumunung ana ing dalem alaming badan alus kaping 7 ingsun anggelar warana kang minangka kakandhangan sakabehing pasarenan ingsun kasebut perkara ing mau tuwitah ana ing alam donya ya iku sejatining manungsa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah aku iki urip ingsun urip jeneng manungsa sampurna antepiku jarat ira dhateng ingsun dhewe tumintah ing alam dunya minangka kawulaning Allah kang anisesa kang kawasa ngendika kurun bayakun ingsun aneseni satu dinipun boten wonten pangeran kajawi Allah lan ingsun uga aneseni Muhammad punika utusanipun Allah ya Allah ya Allah ya kawula satini menyembah Allah yang maha hak yang maha sejati dununging panembah saged tinarima saha saking kamirang haning sang yang sejati ingkang mampu saking pepadang ya Allah ya nur kawula nyuwun pepadanging gesang amin ya rabbal alamin bismillah alladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala bis samai wa huwa as-sami'ul alim sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.